saben bengi nyawa napa Pak? Oh lho Kak. Dalem? Fansmu ning YouTube ku do komen wah jan gladrah. Dalange ora digagas. Nggih matur sembah nuwun Nggih, kang Jan. sampun kersa mirsani. Alhamdulillah wis jos kondang Kak. Jane aku ya gumun apa sing diveni ngono. Weh, lah karang ya suaramu ki apik. Aja ngono kuwi engko helmku ra sedeng, Mas. Ya dibengkang. Apane? Helme kuwi mau jane ora sedeng. Awas. Yuk. Yes. Pokoknya pertitis ya gaya. Iya no. Kanca-kanca ki nek isih yamene ki titis. Apa meneh yaene wis gara-gara wah. Semangit. Yen memajang Aku ganti kong, ya. hamong karo janor kuning Weh, ya. Bunjulan ta, bunjulan. Oh, iki kaya ngon TikTok lho Mas ceritane. Apa? TikToknya apa? Diarahin yang hilang arah ngono kae gitu. Oh. Dadi mobat mapit. Kembang wae weteng. Yuk, Kong, yuk. Kok iso mentul-mentul Gong? Ono pere aku kok. Wah. Bisa. Pacita Manut, aku wis ora iso dinut no. Ayo. Ale tonjo. Manut sing ngendang. Heeh. Panas udan. Yuk. Ayo. Apa jenenge? Parikan sik, parikan. Ayo mega sik. Alah apa to ngono? Nano. Heeh. Tuku sandal Tuku sandal. neng lor pasar papringan wonten ing pondok tinggal Oh iya. wonten wayangan Oh iya. ngono kuwi arepan panas udan aleng-aleng caping gunung Yuk, Yogo. Misowan tapik. Nadyan watan
Niki ya ditunggoni pepundhane awak dhewe. Nggih, sinten Mas? Menika pengrawit kondang sak dukun Mbak Mega. Masya Sak Allah. Muntilan sak Kabupaten Magelang. Nggih. Bapak Sutopo. Wah. Wow. Nggih, ingkang menika. Kok bales ngene? Wah, sorry. Nggih, Arang wis saking ngene lho. Keng garwa nika nggih Nggih. pesinten kondiang nggih. Menika Bu Titik menika nggih pepundhen sinden sak Nggih, Magelang. nderek Wah. belajar nggih Bu niki. Matur Anggara- sembah nuwun. Anggara ora iso pola didep bae. Alah, layakno biasane kita Mas nek ya meniki wis mangani gamelan kok Lah, ngono bae. Kok sia-siane iki mangani gamelan. Kok mangani gamelan. Matur nuwun Pak Topo. Pun. Jan. Nek kelingan nggo Astria ki munggah muntilan karo Anggara kuwi. Heeh. Ngeden iso ngebul kae. Weng. Bane ki muter truk ning ora mlaku. Lah karang yo ngambah pasir kaya ngono. Wah jan matur nuwun tenan. Ngusek. Yo capek gunung. Dek jaman berjuang